Roko Ripang Muda Roko Lawi Kakyat Arisang Putra ingkang sami lenggah wonten ing sasana busana. Ayo dong. Lumawat wonten ing papan pagelaran Jawi. Baridaning para tamtama kantika sing garang-garang dinas. Sinondro kadya manuk sikatan kang lagi nyamber. Kodrat sifat manusa kebak nafsu adikku no nyawiji jroning nolo yo sing eling urip mung sedelok Bre antok raharjo
Rimang Mudaro Bolawi. Sopo iki? Sopo iki? Sisem teralala. Eko. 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 Was. Bagus paning Sinodro Kadya Raden Bagus Permati. Yo yo yo. Yo. Eko. Yo. Eko. Jos. Oh. Eko. Eh. Eko. Waroko Rimang Mudaro Bolawi. Lomba bagat yorjat lomba wat sakit Sasono Busono. Singrat Terengginas Sinodro Kadya Soto kang lagi pindah kromo. Lupa. Iya senenganku. Rimang Mudaro Bolawi. Garu Praptaniro Jemudul saking Rubut Prabu Celeng Sregi minangka panguwasa wana Panjalu. Dumateng para kadang sedaya berkabung dalam putri sandanipun para kadang putri kang sampun jumeneng wonten ngarsanipun panjenengan ingkang badhe atur pasugatur teng ngarsanipun panjenengan sami saking warga besar Rimang Mudaro Bolawi nyuwun tambahing idi donga pangestu pun para kadang putra caos pasugatan wiwit madya ngantos paripurane pagelaran tasa mangkir rahayu wilujeng ing sambi kala ing pasana para tamtama Rimang Mudaro Bolawi lumaksana magita kita ing baris. Siap! Siaga!
ngomong ngomong engkang kanggo kacak garis Sinondro pindaning Giri Pawoko ini kang aran Gunung Pawoko kang aran dari Basan Gunung kang Ramong Candrane Oh,
Ya. Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mbok aja tidro ing janji yen to pancen tresno kang sejati kandhang utan sata gugu tak simpen no sakjroning kalbu anten ono besok kapan kita iso urip bebarengan aku ora bakal cedho tak setyani munggu wong priya rasaku kang runtut ati apa pancen tresnamu kang suci eling ngomreng panjangmu urip tentrem lan setya setuhu tresno kurang iso lali yen sliramu tresno kang sejati eling omreng panjenenganmu urip tentrem lan setya setuhu tresno ora bakal lali apa pancen tresnamu kang suci Rimang muda Ronggolawe. Oh.
kok kaya ngene apa sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi mendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro ya Allah tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tanasa agawe bingung hatiku Rina menangi aku tansah memuji nyuwun rasane Gusti muga sing kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya Nuwun para rawuh kakung semonotri ingkang winantuk ing pakorobatan. Pasukatan ingkang dipunaturaken dening para putra saking marga besar Rimang Muda Ronggolawe punika kita sigeg sawetawis. Ingkang dipunaturaken wonten ngasanipun panjenengan punika anggambaraken marang tandingipun prajurit kaliyan Prabu Caling Srenggi minangka panguwasa wana ing Pajar. Ngantos do inguni kedadosan bondo yuda Walapati. Ingri kalenggahan punika mugi saged dados jaminipun saya kinarya panglipuripun manah khususipun dumateng pemuda RT 05 Dawuhan Kidul Papar Kediri. Boten kata lupen ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng para sesepuh bini sepuh sakmenake so dumateng para rawuh kakung semawana putri kang sampun paring jurudonga ugi dumateng rawuhipun Bapak Tim Karan Bapak Tim saking Babinsa saha Babim Kamtipmas matur suwun sanget rawuhipun saikine rati nyuno kowe malah balik tresno kanthi paripurnaning atur
mereka lampaing korotan omongan pintu lumampah kaluya kawur yang saking mandro cindaning dwi panggokan sigro sumakra Rimang muda Ronggolawe sopo wae kang alang bakal dibrata sopo wae kang adang bakal dibutuh Rijaning Madyakala Prabu Jaleng Serti yen kowe kena tak rembug apik aja mbok bacutke lakuku anggonmu boyong saka langit saka langit bakal tak wengku karo Prameswari ana ing wana Panjalu Barat orang Toto Kemping loro Ijah Pati Marangi Tatal dan Cilawu Periwian bakal dadi grojokan nantang perkara marang Madyakala Jaleng Serti
Sekaring bawala langgeng amemuji maring pangeran mugi kadang kita tansah manggih rahayu wilujeng ing sabika atuh ing bebaya ripang darangga lawe. Wadya kala saling srenggi Sindra manengkung marang Sang Hyang Bathara Kala minangka dewane kamurkan. Hatiku
saya tapi sanding dua bangkos hilang sak kedepe negara Kamabaran aji gelap saiko Koto yudowo mati sandang kelawan pangahan yaiku bagianipun wong pelek sabarna rimo
Aku tansah kelingan nadyan adoh ana Kalimantan tak rewangi lara lopo nyambut gawe pengen moyo sabar anggonmu nunggu antenono nganti sakbaliku sinimpen kaning tresno iso tetep dan bali ing Jawa Kalimantan banyu sing tak ombe kabeh mau kadati sesine Kalimantan nggonku nyambut gawe tresnomu yo mung kanggo kowe nadyan adoh ana barang mung tansah gedhe asa katresnan ing Kalimantan lan Jawa isa-isa madhokake tresno Rimang Darong Golawi
Aku kelingan ku pokae piye tanggul leren ne cekak bapak tulisan warna petunduk isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak kok antum tresno tanpa bental tanpa kloso bota putih utaman asmara Padawati ganti besok ora bakal kupok kae kebak cerita tangangi ganti kaketrino cerita wayange nganti gaget rino cepetan sajrone ati cepetan untung saya merati
bebasannya ku tak ulurno. Apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku. Perpisahan iki kati nemu, aku mung ndonga maya uripmu. Umpama kowe dadi duweku, tak gowo mati tresnoku. Nanging Gusti ra marangake, ya mung cukup sedine wae. Nganti tuwa janganmu tetap konone dodo, nadyan saiki ni kowe kena godo. Lara ati iki sing tak tampa. Rimat udara golang iki lagu apa kisah nyata Mbak Ki? Kisah cah-cah gitu. Apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku. Perpisahan
kowe kano kodo loro ati iki sing tak tampa apa pancen iki lelakonku yen kowe dudu jodohku perpisahan iki katinamu aku modo mulya uripmu upama kowe dadi doaku tak kowo mati tresnamu nanging Gusti ramarake ya cukup semene wae. Sun puji dumateng pangeran kang lumantar kita sami kaisa ner ing sambi kala dinepeno saking bilahi acelakno mring panunggil ngurung kapisarata junjung budaya seni Jawi asli tinggalane leluhur kang suwargi mugi kita tansah asasati rahayu saking bilahi ayo surado para wiyaga gumurung hamba taruku Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah karsa paring bebungah mila monggo aja ali manembang nanging aja amung sawiya-wiyan rimang udarangga lawe rimang udarangga lawe kalesa ing sambikala
para kadang Sutrisno budhe kakung dalah putri kang winantu ing pakurmatan paripurangipun para kadang putra atur pasugatan ingkang angka kalih pangapunten saderengipun pasugatan dipun segek majenipun ibadah salat asar saking paguyuban Rimang Muda Ronggolawe aturaken nuwun kawula nuwun Rimang Muda Ronggolawe. Kang miyak gorening parigolan alah punika pamarangan ira kang anggambaraken patih hujang banong yesi nebut hujangga anom pati kang sekti mahamara berebutri Gawalaksana ora tedas tapak weling pati sisaning Gorindo tinatah mendang Jinara Menter Duing muni angemban dawuh ratu gusinipun Prabu Lama Sewangdono minangka raja muda saking tlatah Bandarangin kang sak menika kawinastan dening Kabupaten Ponorogo angemban dawuh kinten angamarang sumanting ayu Dewi Songgolangit minangka putri saking latah Kadiri gancaring cinarito sang hyang ayu Songgolangit ngawontenaken Giripatem Boyo sinten kemawon pawongan ingkang saged mlampah nglandhak sajroning bumi ingkang dipun kateni dening para prajurit 144 cacahipun
Kang Aniti Turangga sak kembaran kanthi sinebut daman ing Ayuda. Ugi sinten kenapa ingkang saged nyawontenaken tontonan ingkang derengake gumelar wonten ing Jagakraya punika ingkang badhe dipun tampi panglamaripun dening Dyang Ayu Songgolan. Kathah ingkang lumut sayembara salah satunggalipun inggih menika Prabu Rama Sewardana minangka raja Kuda saking Kadipaten Bantarangin. Oh, was. Dasara tukang sepi Mahambara Jaya Talunggon. Ing muni ugi wonten raja ingkang angkara murka ingkang ugi derek sayembara ingkang sampun dipun medhar dening Dyang Ayu Songgolan. Kang jejeluk dening Prabu Sinodara minangka raja panguwasa ing tlatah Lodaya. Hei, oh, was, yo, yo. Hey.
Ing muni lampahi Ropatih Kijanganong Sigel mebet wonten tepis bareng kidul tanah Jawa. Kabegal dening utusan Prabu Singa Barong Patih Sumakumbang sak padya balan iku. Saengga kedadosan perang gedhe wonten sak padyaning wonten. Ayo Cerot, ditunggu teman-temannya Cerot. Rimang Muda Ronggolawi. Ora blomok tenan. Ora blomok tenan. Tajak ingkang dadi tandang Krigamija. Rimang Muda Ronggolawi. Hukka. Huk.
Beri tepuk tangan yang meriah. Sebuah atraksi yang akan dilakukan oleh Mas Ciblek. Salto belakang. Ini loh Mas, sing joget mau sapa? Gale toh? Gale. Nyapa sing kon salto aku? Kudune gale. Oh, idumu loh. Diprat kabeh. Idumu loh. Sing joget sapa? Gale. Nah, sing atraksi kudune sapa? Aku. Loh, lah iya, kuwi jenenge kerja sama tim, Kelompok. kelompok. Oh, Dadi awake dhewe iki sak grup. Yo to, grup. Dadi iki wis menandakan lek kompak. Ngono lho. Apa? Kompak. Lho, domong ojo nyedek-nyedek. Idune muntrat kabeh. Aku ngerti panas tapi yo ora nggak itu. Oh, sering ini masane. apik. Aku iki mau aku mulai panun kabeh gitu. Mesti panunan nih. Piye? Wis kene, Apa? Bah, iki urung-urung disawar lah kuwi. Loh, lah iya. Gong malek lho ya. Berarti awakmu kudu dudohne kabisanmu. Atraksimu apa? Dadi iki aja mung teko kene tok. Iki engko lek iso kuwabeh. Iki Kabeh ditokne. kerja sama apa? Tim. Ora iso. Ora iso piye? Maca. Maca. Heeh. Gawe rompi. Nggih rompi. Gelang tangan. Gelang Iya. tangan. Udeng. Udang. Heeh. Oh. Gawe rompi. Ki mau- Gelang tangan. Tak kira lek salto. Iki anake Tomo iki nyapa to melu-melu iki? Anu iki time sapa iki? Time sapa? Time ciblek kali. Loh. Masa Oh, timbul? ora lek time ciblek. Anu, ketoke tim-timan sego iki. Magicom. Piye to? Sirmu piye to le? Piye? Gawe rompi. Gawe rompi. Gawe gelang. Gawe gelang. Oh, gelang. Kowe gawe rompi. Gawe rompi, gawe Gawe gelang. gelang. Kowe maca. Maca. Nganggo make up. Pakai make up. Aku Lipstick. lipstick nganggo. Heeh. Aku make kesusu. Ora iso. Sik. Apa jenenge? Telat. Ben Telat. kompak. Lagi Jarene kerja sama tim. lagi supply-ne piye? Gak iso lek tim Lagi. kudu gawe rompi kabeh, gawe celana kabeh. Terus supply-ne piye? Bogowo. Tak amankan dulu. Soalnya di daerah-daerah tertentu itu banyak maraknya terjadi uang palsu. Ning papar kene. Loh, ini papa di rara jajal tak aman dhisik. Lha gelem kecekel Pak polisi. Gak gelem. Oh, ning kena uang kena Pak polisi, Pak tentara. Oh gak sing mindah sering ngene ngono sapa to jane? Jangkrik ra kita penonton aku. Makanya tak aman itu. Halo Bu, iki lah. Halo. Ah, Dada. Tak dada kene Bu, untuk kene Bu. Dada iki dada. Kripik Lah dada pro kene to. kripik gedang, kripik telo. Saiki gedang padha rata. Lah iki Lah dalah, lak tenan to. Anu, Mas iki iki lho nyapor ngono iki. Wes. Jano. Remuk. nganggo make up. Iki ya kudu make upan ben padha. Iya. Anu, Sak tim ra padha ra penak. Hadap sana. Syuting karo YouTube kuwi lho. Adele lek. Lah ya ngono. Anu, Den, Moden, rada kandel ae, Den. Ngisi-ngisini yo to. Dadi dhewe sak tim ki lek iso kudu ketok kompak. Totalitas. Lah kabeh padha ora padha dhewe bare yo meri kancane. Enggak kudu totalitas. Ronggo lawe. Jaranane iki ngono atraksi. Sing penting buktine. Mek Den jarangane ronggolane sing mesti buktine. Kowe nggae make up. Gawe make up. Aku yo nganggo make up. Nganggo make up. aku Yo nganggo make up. wis gandeng. Wes ketok Wong Wes. jajal. Jajal takon Wes to. ngono ae, ora usah nemen-nemen. Tak takon mesti gak percaya. Sugeng santen Ibu, Bapak. Nami kula Gale, kula ganteng napa mboten? Oh, ganteng, Dek. Jajal sama Mas Met. Aku kan carry ngono lho ben ketok ganteng dhewe ngono lho. Yo sewu Bapak Ibu, kula ganteng napa mboten? Ganteng nggih. Nggih, Sebelah kono, sebelah kono, sebelah kono. Saiki gendhi iki. Oh, genti kuwi. Ayo kenalan, kula ganteng napa mboten? Malah merenges kowe iki. Gak mesti ben Kenalno aku sapa? Oh nggih, kula Ciblek. Ganteng napa mboten?
Elek. Berarti ben ganteng nih, tambahin nih. Ora sing ngarep iki ketoke sentimen karo kowe Oh, kok sing jajal lon. dipikiri ya. Ini. Iki anu met, lah sisi kene, mesti iki gak kompak. Lha wong ndak koyo ngene lho. Tak jajal, jadi jajal ya. Iya. Kulo ganteng napa mboten? Oh, ngene. Oh, lho. Piye wetane piye mau? Ngene. Oh. Ngene apa ngene? Oh alah, Anu, Ki, sik. mesti emosi gini. Sing muni elek bianter dhewe ketoke ibuke sing jaket ireng ketoke mantanmu. Ndak, Met. Tentara iki lho. Tentara. Sing kene jajal Sing kene jajal. Ini kan bolo kabeh. Oh, ben ketok gagah, ketok gagah. Kula ganteng apa mboten? Enggak, Met. Enggak ganteng. Yoga. Iki kan grup sak grup. Wes ora mungkin. Ya aku kabeh ngapusi yo. Loh, tapi kan sak grup setidaknya muni lek kowe ganteng. Ganteng Oh. pasti. Oh. Pasti Tekan tuh. ono. Jajal. Ganteng kurang aku. Elek. Ya wis. Ganteng lho. Piye? Bah, iki. Ya ada-ada kok. Solikin. Genahe lho. Solikin. Genahe biji ya. Oke, iki solikin. Adek bosmu. Udu. Genahe ya. Oke, siap. Oke. Piye iki? Leh. Apa piye? Sopo? Iku namanya Mas Black Papar. Sopo? Mas Black. Walah, sing biasane nggih bumbu masak kuwi lho. Black pepper. Apa gilane tapi bener. Black pepper. Black pepper. Ya bener black pepper jenenge. Kuwi to? Wis jajan. Ya wis panganan wi wong. Iki mau Wi wong. Heeh. tuan rumah minta Apa? Salto. Salto. Ngerti. Ah. Kamu, Heeh. aku, Heeh. Ah. Oh, atraksi. Aku, kamu, Oke. ngono ya. Ya weh, jajal ditunjukkan. Ayo, Mas. Ronggo lawe. Kamu baca ya apa tadi? Perasaanku ora enak. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah sebuah atraksi salto belakang. Ayo beri tepuk tangan yang meriah buat Mas Bondan. Nah ini ayo atraksi Mas Bondan. Loh, Sik toh, kok iso Mas Bondan iki lho? Tak kirai wong liwat nyawer bae ora. Napa nih? Tapi tak ngono bae ora nyawer. Lah kene warai atraksi kono metu kok kono ngene. Lah iya. Tak kira arep atraksi iki, Mang. Sing atraksi Mas Ciblek. Oh, dicicipi terus dibelek. Iki iso enek panjangan iki. Atraksi. Untuk Mas Bondan. Untuk Mas Bondan toh? Bukan. Heeh. Aku berarti. Waktunya Mas Ciblek. Kowe lho, kowe mung sing joget wis to. Urung Iki sing tenanan lho ya. Iki wong papar ora sepele. Dawuhan kidul. Wong dawan kidul. Heeh. Takoni wong kene apik. Wong seniman. Lek kowe terima nama Kowe lho. Atraksi dudohno sing tenanan. Iya ya tak Salto tahu. kaya Iya dene. ya. Iya idumu lho idumu. nyiprat kabeh ya. War. Ya ya biasa nih ya. Ayo Mas. Tepuk tangan buat Mas Ciblek. Inilah sebuah atraksi salto
dari Mas Ciblek, seorang manusia berkepalanya B. Siapakah dia? Ini dia Mas Ciblek. Ayo. Luar biasa. Matur sembah nuwun. Sing satu iki sapa? Sing satu sapa? Heeh. Lha nyapa juga duit? Oh alah. Iya. Iya menang bendarane, mergo kalah. Kaos ya. Tenang blek, aku mau beli misi tok. Jadi gue didom cah loro. Mangemunan lho. Heeh. Ngene, Met, Amet. Ngene, gale, mata duitan anjenan iki. Mataku sipit ora duit kaya ngono. Contohnya no, ngene, adi kan. Ya Allah, jan wong kene jan sugih-sugih papar iki. Wes ngene, aku tak mubeng salto wae. Niki sampun nggih. Oh niki ngajeng. Niki sinten? Lagi opo tak iki mudun-mudun. Anu, ndak apa-apa, Pak. Nggih. Ayo Mas Amit, ki ndang ditokne bantengane ki nggo. Nah, iki lho. Ki awe-awe ya. Wes. Heeh, wes alhamdulillah ingkang sampun asok. Alhamdulillah minggu niki nggih minggu ngajeng pun telat nggih lek asok nggih. Padakne mekar ae ngono kuwi. Lah aku demen lho wong dawan kidul kene iki. Berarti loman-loman. Loman. Lah lek sampean di Ih. Makasih ya. Nah. Lah kok sing dicium kuwi? Ya artis e. Sapa? Artis. Rene. Berarti Rene. Sing klambine oren-oren. Sik. Uang dicantik. Sik. Tak tuwe sik ya. Ora lele. Oh, sing Mas. Met. Lon. Bar mangan opo delon lambemu comet kabeh. Piye? Ayo. Jangan kau maju bangsa. Kadelon penyanyine ginu. Jangan kau maju bangsa. Angka 8. Di wonge diunggahne tak pengen roh aku. Sapa sing ngomong? Pengen dong. Lah dalah, kowe ngene kidul dadi bapak demit pring. Lah, jangkrik ya Allah lele tak kira
kira kuwi lho. Wayu. Lambine oren. Lambine oren. Cuwantik. Ya. Sik. Lambine oren. Oren. Bener oren. Ya bener. Tapi lho, Dron mulus. Wah. Iya lagi iki lho gale koyo ngono iki. Pakai roh. Mau lambine oren lho. Uduk sing iki orene. Lah iki sing anu manajere. Iki manajere. Tak kira lambine oren tak. Ya bener oren le. Bener. Sik to, aku makan marane jeding to. Kok nek jeding nyapa? Sing tak critani. Heeh. Aku mau jeding timik. Apa? Tak. Mbak wayahe metu. Nggih, Mas. Lu tak kira ya wedok. Mbake. Tak cek. Oh. Tak tarik ae. Mbake. Mbak yo singo. Penyanyi iki kudune disepoti nganggo iringan. Iringan. Oleh mesti gelem metu otomatis. Otomatis iringane Ronggo Lawe. Iya to? Seje karo liyane. Betul sekali. Ayo. Rimang muda. Ronggo Lawe music. Ning gak leren ya Mas. Ya iki Mas. Ayo Mas Ade. Gak leren ya. Gak leren ya. Mas Leo. Ning gak leren ya. Wis. Los aku nyanyi. Los. Loh. Ora iki support apa? Support. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Wong model kok pekok. nadane iki ra pas lho Pak, ora perkara. Sing ora pas iki kene. Wong ngono. Dilanjut. Wong model tukang nemokne manten ora iso. Ora iso. Kok kebacut men. Aduh teko Tulungagung rene kok nemokne manten ora godak. Ini apa? Loh. Ya aku kan sesuai tema to. Sing maksudnya aja ngono, ben penyanyine gelem rene, dicegat nang tangga ngono lho. Cegat. Nah, sing dicek ngene iki lho. Oke, ini adalah salah satu bintang tamu dari Pemuda RT 5 Dawan Kidul Papar Kediri Jawa Timur Indonesia. Lagune Deni Kanan lho, masuk angin. Apa? Akhirnya masuk angin lagu. Kuliah di Palembang, kau punya anak gadis, jodohkan sama abang. Budak Palembang, kuliah di Bengkulu, kau tidak ada bujang, tidak pun aku mau. Hei si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Hei
anu lagune Denny Caknan masuk angin lho. Negara angin. Saya kira masuk angin wis to. Nggih, Ronggolawe Pelangi Pro Audio.